Lha iki meh kok. Nimasitwase Sineng kuwi dening sound system jenenge apa Mas One? KMS. Hah? K. KMS. Oh, KMS ya artinya Kemis. Pedis. Kok sok kampret son. Nggih to? Oh nggih. Hatta turunto tansah reruntungan. Sampean ki kok ya gojaan kae. Aku tidak gelundung. Aku ngeru dalan ngene iki vertigoku rada umat. Clear. Mosok gede kok vertigo ke? Juru sembogo ibuke iki lho sanjang karo aku. Pripun? Aku arek medhun ngono kan ngisor wegah munggah. Mula kok kene kok ya turu kene piantune. Heng sarina lan wangine datan genggang sak rambut lamun kaya ana sing tahe glundung Bu, tahe glundung. Oh alah. Kayak meh diombe kok glundung lho, Mas. Dijoli. Dijoli sing anyar, Mas. Nah, ngoten. Penyanyi kok cover-coverin namanya teh glundung. Lah nek weruh kok, Mas. Ampun namake sing rawuh kok teh glundung kok loke. Untung wae aku tak taleni siset yo. Nggonmu Gon muntek. nggonmu karek wadahe. Isine. Ora no iken-iken. Sembarangan. Yen cedhak tansah mulat sida asih pindho mimi lan mintuna iki aku wis nak bobo karo sang headset lah ono iki. Hayo bareng Dimas. Aku gumun, Mas. Pada siang hari ini sampean ora kaya biasane. Piye? Nek biasane merengat, merengut. Guyune nek ketemu sego, lha iki urung ketemu sego kok guyang-guyu apa ketemu Monica mau. Wes ngawur kowe. Aja nyok men. Jare mantan kekasih. Sembrono. Aku ki lho Mas sampai heran wis tak jak seragam men rodok padha. Sampean kok milih ireng putih jebul mek kembar karo Monica. Oh ngono. Salah kowe. Ora kaya ngono kuwi. Allah. Hayo bareng Dimasan tepi wajib situasi berat. Aja ngono, MC kok guyu kae? Aja ngribeni aku lho. Kowe kok ngono iki? Wah, iki. Aku mumet aku dino iki. Kupingku tak tutupane. Situasi berayan. Wah, kaya war kandan. Kupingnya tutupis belah. Ayo tanjake Mbak Oki. Aku kang setya satuku wit biyen nganti saiki bebasane padang kapapak apa sumunan hentiku pengayomanku lahir batin tuwas nyata ngomong saja hati kasar kurang reno
Bukian tok berkaing widi Kok semangat men gitu. Menika Bapak Ibu keluarga besan saking Lemah Ireng. Wonten ingkang saged nyanyi mboten, Bu? Niku sing lemah abang niku saged niku. Engko tak jake duit. Ibu ajeng request lagu napa mangke? Napa, Bu? Napa, Bu? Nyidam Sari, oh nggih. Nyidam Sari Mas to. Dalem Nyidam Sari. Nggih. Sinten ingkang nyuwun? Ibu-ipun. Sing pundi? Ingkang wingking. Wingking sing Nggih, kudung hitam, kudung hitam. Jenengan nyuwun Nyidam Sari. Nggih. Pun ngertos tarifin. Aja ngono iki wis ditebas karo sing digawe kok. Kok kaya duren ditebas. Ora usah nekok-nekokke ngono. Nah, ibuke mboten saged nyuwanten. Saged, Mas. Bapak menika. Niki anake nggih penyanyi. Ya penyanyi no. Lah nggih. Mengke kan nyanyi. Mugi anake iki jan laris re nyanyi. Nggih. Amin, Mas. Nggih, penyanyine anake ya ayu, apik sing ora apik kelakuane. Mang kowe. Kian tok kahing widi ati
sampun Nggih, Mas. apik tenan Matur yen, Nduk. suwun. Iya, yo. Nah, niki Iya, pripun Bapak sampun wonten sasmita napa dereng? Bilih sampun wonten keparing hangkrantos utawi ngelajengaken. Heeh. Busuk. Oh dereng wonten, menawi dereng wonten, lanjut meleh nggih. Ah, siap. Nah, menika mudi dawuh saking Ibu sinten menika paring asma, Bu? Bu sinten paring asma? Ibu Kusmi nggih. Mbak sapa ki? Risma, niki Mbak Ibu Kusmi dipinangkani. Kepareng badhe nyuwun lagu Nyidam Jemblem. Nyidam napa, Bu? Nyidam Sari. Jin. Nun semonggo Mbak Risma. Nun kepareng jengkar saking Palenggahan. Ayo. Wis sing penting ketok aja rono-rono. Kono ki lunyu. Cayo sing rukun. Upama sliramu sekar melati. Aku kumbangi Damsari. Upama sliramu margi wong manis, aku kang bakal nglewati. Niki lagunipun nggih Bu. Laras. Sing nyuwun sing pundi Mas? Menika ingkang jempol niku mau. Lah Nah, nggih. Ngincing nak menawi cocok dipun tingali cocok regane dipanjeri ngoten nggih Bu. Napa aja panjer sakniki? Dereng gadah. Ayo gelang-gelang apa-apa. HP mawon. HP mawon. Iki jambret apa-apa? Lho, jambret iki jikong kene iki nembung kok. Jet. Sekecaken nggih Bu nggih. Niki nanggap jambret. Ayo Bret. Ora jambrut. Dangdut kayo. Yes. Sa